diumbase gak wong modal. Itu gila pelarang gitu gila. Kalau nanti kopiok sih kurang. Gak. Masa rane kali ngono. Ora. Biasanya didol wong gila arti. Ora. Aku lek omong gak enak ya gak enak kowe coba gangen kasuk kopiok kowe iki ngono. Aku lek omong gak enak ya gak enak wis titik wis mandek lah omong tekan kopiok kowe ngono. Ora. Kali prae. Alasan kali ini jenenge budget. Ora. Aku lek omong gak enak ya gak enak ngono. Coba kate kono kuwi ae ngono. Lek umumnya alas sih masa. Kowe panggang engkel kowe panggang kowe iki. Wah, adoh lah, buah adoh mesti enak. Buah. Ora, nek aku ngomong gak enak ya gak enak. Itu kirim di rumahku. Aku ngomong iki panggang kakak paham. Aku cuma gak enak mandek lah ngomong kok ngono. Ya iya, jadi